kajate ora dadi, Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, obong mati ku tak ajar lho. Biar tok apake? Arep tak ngu. Warding ora. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kajate ora dadi. Kowe ngapa ya kalau menjinge munggah medeni? Ngelak ya aku. Aku haus. Haus yo ngapa ora? Kajate ora dadi. Woi dan Reng asline demite udu iki. Andi ning kono. Ngeri tenan ya aku. Anak gendruwo.